Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Iki aku meh golek meneh gedang neh, Bos. Dijatah wae dhewe iki engko. Sik to. Bu. 100. Iya. Penteng kok iki 100. Apa toh? Kenal, Bos. Ora ki ngene ndi ta nemu grot tak. Ya, kali. Kali ndi? Sirane oleh sak boyo. Ya telek apa to? Cilik kok. Perlu diajuran sikil kok. Statusnya gede. Lah status nek HP iki ngene bener to. Anggit kan jaluk nendase tak kayak gini. Perhatiane lho ya. Ali. Ora percaya teko buruan. tak. Ini boleh karo aku ngene. Guru. Perhatian ngono. Lah kok perhatian karo Perhatian. Rembu. Piye to? Perhatian karo anjing. Kok iso karo rembu ki piye to? Malah perhatianmu piye to kok malah Gak karo jondo. Makan rembu. Ya aku lho esuk kelar tempe lho kok malah dengan seliro piye to kok iso. Umpama sliramu teko cahaya. Lah sebut karo ndek iki ya yo buat. Lah cok nomor ke kanjeng rokok. Duh. Cinta adalah dancuk kan aku terus nggarin. Perkara duwe rokok. Kerek sapa Aku to ning ngene. Kamu kamu tak. Takon tuku rokok. Jajal tukone rokok ke. Jeli cakep ora. Kon iki tenggene khas kono ning rumah. Ning guri omah ana wong loro. Jantungnya aku apa lha kok iso Jane. Lah kok malah dia masalah karo kowe. Lah ora lah aku sing gelo. Lho. Lah wong ning guri omahku kok ora duwe rokok esok. Arep jambu ya, Bu. Bro. Karena jener tak sauri yo. Pucuk aku ngono. Nek dirungan apa lek karo keluargae ya. Lah aku piye to maksudnya? Lah aku ning kono lah kan pas rada sumpek ngene kan biasa menek watu kae. Dancuk. Kowe gak percaya? Kowe nek pikiranmu sumpek. Gowo mlayu nang alas brok ora. Iya, tenang. Ya wis ning alas lho ning guri omah. Lah bilo. Nek guru mah kan garas iki to. Ini cek wong. Ora dirokok, ora dirokok kan. Kan ra duwe rokok ya. Piye to? Ora dirokok tuku. Lah itu ku aja buncak dan cok. Kok di rumah? Kan sapa ta betul? Yo. Yo. Jaga aku bro. Jaga tuku rokok. Sudah rokok cangkem. Opo maksud iki? Lah par sampe ganti rokok terus metu. Wah, cok. Kesa tak saru picak. Lalu dikira kayak laki dia sama dengan anak kabeh. Iya, ora mikirku yo. Sedan kabeh ngono. Dan kabeh ya. Keluarga belajar edan. Ora ki karo sapa to kowe? Karo sapa? Terus. Ora lek jere ngajak lekan iki piye to? Tenan apa ora to? Lah cecah telu lah. Cecah telu lah. Jadi karo ini, siapa? Lah nek gak karo lekan iki karo ane asu iki tak terong idul ngono. Gak ngono wis dibatres kok. Engko. Anten kau. Lekan siapa? Kowe karo Win kan nggo ngidul, aku dhewe aja telepon ya. Ora Ladeng sesuk. ya. Ki wonge wis tuku wit gedang. Wis sesuk kan dinoe karena nandur minggu. Iso ora wae, Aril? Iso, seneng tambur. Sumpah sik. Ayo. Nek gak iso. Cuma apa ki? Wis to. Lho, Wis to. ki awake kono apa wi? Nek ngomongnya piye kah? Oke. Ning warung apa to? Lali aku kok. Bocah nang lalenan. Polomu pecilik apa piye to kali? Lali. Piye to? Nek kono dhewe awake dhewe kudu iso dhewe. Oh alah iya. Kayak karepe dhewe awake kudu karepe dhewe. Lah nek kono karepe dhewe awake dhewe kudu sak karepe dhewe. Sing guru-guru. Oke nek karepe dhewe wong wis dedak dik. Sesuk nek Iya. Sesuk. Nek sesuk. Nek karek nanti. Main kita batok tenan ki kok. Nek buat cok pulone.
Sesuk Makane saiki men. ya sesuk iki kan apa wi? Tinggal wine gedang kan wis di tukokne. Ya. Di Pak Nomaidi karo Marianto. Betul. Ya sesuk awake dhewe ngetrong itu karo nandur. Betul. Kan eklenge ora. Loro akleh loro. Teh Pak Wiji kok disileh kok sok bingung piye to? Aku penting terekleng aku. Ya, wis nyetir egreng. Ya, lari kaya aku nek. Kuwi nek egreng sitok sing sama gandho nggo sepeda ngono lho. Betul. Sing dodo mana. Besok ya. Bener apa ora? Betul? Adil. Ril. Betul? Kimon. Ya engko sawahe yo ngemek karo sadir ngemek awake dhewe ndawa Gak dhewe tak ono. lawas ya. Iya, Ri. Wis saiki sak karepmu dhewe wis. Wis karepmu arep Tapi nek sesuk Sesuk arep terasu. arep saiki grobyo wis arep nanti sak paran kok ora sedil nek saiki. Ya wis, saiki Ini kerja. enak. yo tak Oh, grobyo. cocok tenan kok. Lah kok mas setal-setul lho malah. Kok iso wong ditatararane padha angel apa njelem bacok apa piye? Angel iki satu. Turu jam 7:30 wis gugah. Turu jam piro? Turu jam 7 tak parani kek. 7:30 ngono. Ya apaan? Ngono. Sambat barang. Wong iki ora turu ora apa-apa. Takok aku arek Ril. Ya wis dingin iki. Sopomu. Lebih ngedos tenan ora tak telepon ke? Ada enggak sapa namanya? Ya. Ana gak tenan tak piye to? Ngedos apa? Sing bodos ki apa ngono lho? Cek duit apa? Lah jago kok ngedone patran kono. Ngedos. Lah sing dijaga patron tak? Ora cek duit apa? Dijago-jago ning dhuwur ning pogo lho. Alah, Kawak lho. Jagung kawak. Dene Mbah Anu lho. Oh, Sarni. Mbak Sarni ya? Oh ini sing anu itu. Sapa wi? Makron dhewe. Ya ya. Jago tahun kapan? Kok tipe? Yo, iki piye ti? Kon itu. Kawedi. Oke, iso aku anu patran. Terus ya ori klendeng iki amno biya. KWA lho bar Lah dibales. iku ya, aku nyusul jam 1. Enggak. Jam 1 lagi munggah lah kon nunggoni wong ngedos aku kon melek ning kene karepe dhewe nunggoni kono jam 1. Di lu lawat tak nepi to nek jam 1 wis tau mbak. Lagi bar. Lagi iki ngono awake kakek ngobyok. Ya awake dhewe budal kan. ya Ngono lho. Iki Gampangane iki. gampane. Gampangane iki ngono. ya bekas Mbak Wina. Omonganmu lho. Ngamu lho. Minta dicucuk arek itu lho. Wong ini romantis. Enggak tahu. Pak sing setengah mati gering ngono ta. Wis urus aku to nek emek. Kowe betulmu grobyo. Mbok tak pena urip mati. Oh iya. Basa kan wis karo sing mek to. Jajal lho aku. Berapa ya? Ora oleh nek karo wong iki. Jalan to nek Yo lah. Tapi nek nggur Aril Riyo. terus Gali. Gali malah ora? gak kalian hubungan di Terus wae Ali. Terus Ali. Ting. Lah ki lho. Kowe turu ning pas lho tak dereki brongan iki lho. Mejane iki. Awake kok kulon ndak. gak Lah, nek iya. asline pinter nek ngomong iki Kok asline pinter. Ya tak grobyo. Iki asu ki ya nek kipere. iya. Lah kok malah kiper kene Tegalang gitu wong kowak. Wong kowak mau bergala ki diitung Lah asu jere. ki dibareng kali. Lah jere anu enak nyambe ning isor jamu klampos sama. Nek petotosen omongi kon aku antak cucuk tenan. Aku Kan aku tak. ya to. Kan aku di ke info. Wis beduk-beduk aku kan arep mulih bar kok ngesong dibiduk pateki. Jadi celeng krek Trek ya. araang jadi ya to. Kon padang kowe desa. Kok kono trek lho kan duglu ki nek 5 nek udah tele ander sambon. Iki berarti celeng ya kuwi. Dan di tres nggone celeng. Yo kene iki. Yo kene iki telo petenyo isine. Kayak Kalan lho sini pitik tak langsung. Lemare tapi aku wis ngajak mulai. Wis gak bener tres infone ndang yo mulai. Ayo didelok sik. Delok yo panggar reneng ora nggone padang ilak-ilak. Celeng lho manggon ning kayak padha karo ndi taman kota nek ngono kae lokasi. Ya padahal desa iki lho. Celeng opo? Bersih ya. teotok. Ya mulai Teko kerdu. teko Kan kerdu. boleh es to kae. Kan mulai BS mampir ning mandek ning kerdu. Lah kok eneng wong bingung, tosin kok jenenge. Masih bingung ya. Oh. Kowe nek grobyok nang ngisor randu, to Randu. randu lalas teluru gede-gede jejer.
Kuwi aku angger ngarit. Garangan ki jere telu. Jere runtung-runtung terus men sore kuwi angger ngarit tekan garangan telu. Parah di sini suring tok. Parah di rak. Wah, kok nggon ning nggon garangan. Ben wong kawin bumbul kae. To. Kemalah kon marani wong. Jadi karo ning anu Kang, ning sore jambu kampok, garangan iki benawane angum gedene sepupu. Garangan piye ta? Weh, nyambi. Nyambi angum. Tunggale sitak tok. Iya nggur sitok angger awan. Ngarit iki metu gunggung lah dikalajan. Lha nggo sabun ora? Ya iya to. Orang desa. Wong ning desa. Jadi ben sanggae to. Iki kok kowe gombel apa-apa lho tak tekoni. Jadi nggo sabun pora lho, enggak tak nggo sabun. Kok kalau sikatan ngono kaya malah iya to. Ngono. Info Ora sampe tak kena. Terus yang lain ora dikenane sih. Lah yo ki engko yo ngono. Nek gropyok nggur Aril to. Ali Kira ketak ora teko lagi. Iya wis tak pekan. kayak pasang golek ya. Kuwi bisa. Kuwi tak jano ben sing buru-buru lho. Ben ana sing melok. Wong telu ngepas kok. Ana sing musunge ana sing ganteng. Aril kuwi nek berburu. Seklono sing abot sing opo ngono lho. Ora iki alasane iki ya. Ayo mulai asune dhek ono asu dhek kan nganggitku piye ngono Mas. Ayo jaman si asu nih. Besok-besok kae. Oleh ya cangkem iki gak gelem. Nek oleh Mas. Lek gak oleh. Gropyok kan kudune ki kali ya to. Ketangi le. Sing gampangane sing loro kan ngene gampangane. Pinggir-pinggir. Pinggir-pinggir. Kan sujud sing sitok kan sedhe rene. Iki metu dhuwur Gak. Nek garangan Jon. Aril, Jan. iki rene, iki kira-kira ning gubuk ning kene iki. Wes. Nek gubuk. Jon. Nah aku sing nek marai nyambik to. Iya. Garangan iki umpama ketel kabeh to. Heeh. Iki kon nyiak kene sitok lho iki kon nyegat ning kene nggo gepuk. Ngono. Ya termenong kayak dalanane. Kayak nyokot toker gitu. Karena sing ngene gayane. Karena nyangkut tangan kok. Garane iku kudu gepuk, asine ta gepuk. Buat waret iki wis. Waret, Aret apa? Aku lek aku Ah, tembu. Awas, Iki Jan. lho kono kon nekno. Lah kajen mbak Sudah. Wah. Wah. Bok iki kena wedi ya. Ora kena garangan. Aku sikil kok gelep ora tak kasih gajan berarti ret landep kabeh. Ternyata jenggolnya. Metu. Aku tak guyu jono dik cuwathek slira ki lho. Rintan. Padha karo kowe anu ki lho Ril. Tak cekel kene. Padha anune ki lho. Ki kayak karo kowe to. Anggita dengkul. Ben ketindang kene lho, kemalang gupen nyokot dengkul lho. Niki beleke bareng Aril to we. Ana arek gara ya ngene. Iki kok Gak gendek apa piye dirangkul? dirangkul banyu kan. Iya. Kok selira dirangkul. Garangan barang berarti Kon cekel yo. dadi anu nang golak nang diumbar nyemplung. Iya ya. Wis kuwi nek gropyok kuwi. Arek kuwi nek gropyok ya aja golekno nang nggon sing yuk, golekno nggon sing panas. Pokoke panas, pokoke kono sing anu yo. nek kuwi dhewe oke nek posisi nggon yup-yupan, kuwi melok terus ngetut. Terus. Lha ping kok nek nang yup-yupan, Dia iki ngono anu, winggone. mlaku iki wedak ngono, dengan. Ngono, sakit kene. Oh, ora bisa. Kalau pengen kasut celuki balik. Kasutnya medun to. Lha ping kaya Tahu di bruk jurung asut telu tak giringi mulai dhewe kae iki mau loro arek tengkil guri. Malah becek kayak gitu. lha padha pas ra info kae to. Lah wong awake dhewe iki lho, ngetokno kire nang kematan mati lho, sampai teko andi mergaleh. Lah kok kono trimo mandek nang pos kuwi bubukan lho. Kalau tak pergi brongkan gitu. Gak pas ini ki Sakit cek tak. urip lho. Megawe pune ora kena. Nah. Mau kumarani pun tak. Impre gak kena kerasa. Aku wis pirasat. Firasat ya. Ayo nabdon Mbak. Wis Tamdon. Nabdon ya. Ono bos ki kae, ceritane aku Mah Gedang ngene Dinda SKC alias Nuryawan iki Tumpakne ke tengah. ngobrol-ngobrol karo Caca. Jadi arep gropyok, kawan gropyok lah sesuk. Kudu sesuk. Iso kabeh. Besok kabeh. Ya, sesuk ora kabeh pas tengah. Asune belekno. Jadi ngono, iki aku Mah Budal Mas Dika. golek Wine Gedang, Bos.
gede. Karena akhirnya begini pokoknya sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-video berikutnya. Jadi salam asoy. Wonge pas mulai. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi Tangan loro. Lebih.